Wis nek. Alpan apa ngerokok Alpan? Alpan gak ngerokok lungguh. Sanguku ngendi sanguku? Ora. Cah cilik kok udut. Cah cilik kok sangen oleh. Oh, ngono kuwi lho. Dek niki kan duduk dulu. Iki ada request dari Karang Taruna Guyub Rukun. Ya kuwi Pak Toyo, Lurah Sendang Bumen nek mboten klentu. Nggih, kepareng kepengin minggah wonten ing pepanggungan. Wah iya, ya teduk. Alhamdulillah. Wes. Kaya Raden Garutkaca nggih. Wilujeng dalu Bapak Sutoyo nggih. Pak Toyo nggih. Alhamdulillah. Lurah Sendang Bumen. Leres. Alhamdulillah. Matur nuwun sampun dipun berkahi, Pak. Nggih. Niki Lurah namung ping 3. Lah, ping 3 niku tegese pun dipercaya kalih masyarakat kok. Amin. Amin. Niki nyuwun sewu bujange. Pripun, Bapak? Menika wekdalipun sangat singkat. Sangat singkat nggih. Soalipun sedaya menika peraturan. Ya, peraturan pilih bujange niki mangke melanggar peraturan. Nggih. Wah jelas bahaya. Induk jenengan dicabut. Lah nggih, seniman tak dukung, Pak. Nggih. Oke, nggih. Monggo badhe paring dawuh napa? Nyuwun sewu Bayu Cange. Pripun? Aja dipriliki. Mboten. Mboten usah kenalan, bilih pengen pirsa kula tangklet mawon dateng Bapak Slamet Raharjo utawi Buyati Toko. Oh, nggih. Nggih. Kula namung nderek mangayu bagya. Nggih. Anggenipun kagungan hajat Bapak Lurah beserta pangkat khususipun hajatipun warga masyarakat dusun Babatan anggenipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan desa Werungotok. Betul. Mugi-mugi amal panjenengan ingkang sae kala wau dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin, Pak. Sesampunipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan tansah pinaringan slamet rahayu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Kathah rezekine. Amin. Gampang gasar leh nyambut gawe. Amin. Rukun kalih anak bojone. Amin. Nyun sewu kula tak nyangoni ibu-ibu waranggono panjenengan bujange. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Sendang Bumen Pak Toyo. Wah, niki Kyai Sembodo ki ngene iki. Saksok. Ya. Pangapunten Pripun? Pak Marwan kala wau usia sampun sepuh. Sepuh. Sampun ketinggalan zaman dereng ngertos hukume kepanggungan. Kepanggungan. Hukum panggung niku pripun, Pak? Nyawer. Nyawer. Ya. Siap. Luar biasa iki. Wes jos. Pak Toyo jos pokoke. Piyayine Sembodo. Wah.
nek masalah bintang tamu keri-keri. Kok ngaten, Pak? Loh, soalipun ngaten. Pripun, Pak? Bintang tamu niku sampun menguasai sedaya gending-gending. Oh, Niki mangke gendinge khusus dibuka HP-ne gendinge Sarip Tambaoso. Engko nek iso sawerane akeh. Dalange apa njaluk disawer? Kula njaluk ditanggap mawon, Pak. Wong ngeten. Soale nek nyuwun dipun sawer Pak Ibu nggih. Kajenge disawer kalih panitia. Wes. Nggih no. Pripun Dik kan saguh mboten. Nah, Kula saged Bapak. Nggih. Tapi ngenteni setahun malih, Pak. Sare dereng kula apalne ngoten lho panjenengan kok nggih mboten sanjang kula. Kok mboten sanjang? Wonten lagu liyane napa mboten? Saniki HP-ne dipun repek, digoleki gending Sarip Tambaoso. Kuwi cerita kuno. Cerita kuno. Nggih. Sing setunggal Loro Jonggrang. Wah. Ah, Rara Jonggrang niku mawon, Pak. Suwae, Pak. Mbak, sampean iki kelasnya bintang tamu. Wah. Kelasnya bintang tamu harus bisa. Ya bersyukur alhamdulillah dadi bintang tamu ning kok ya. Nggih, monggo. Sik dilungkas. Sik dhewe Loro Jonggrang. Jonggrange sampean. Wah. Mbak sapa ki? Mbak Sri. Cobi ngadeg Mbak Sri. Cocok iki. Wah. Aja ngenang ngene. Nggih. Nggih, Pak. Pripun, Pak? Wah. Nyun sewu. Nggih. Asmanipun panjenengan Pak sinten? Mas Akbar kula, Pak. Oh, Mas Akbar. Nggih. Suarane Akbar wis kondang, Nggih. tapi sayangnya aku urung nanggap. Wah. Nggih, mang tanggap, Pak. Nggih. Kula akoni bucange Nggih. wiyogane panjenengan nom-nom Nggih. sigrak. Matur nuwun pangestune, Pak. Nyambung Nggih. pangestune sing Muga-muga panjenengan sak kanca kula dongak-dongakne laris amin, lan amin, pangestune. rembaka. Nggih, pangestune, Pak. Tapi nyun sewu panjenengan nek pados Ibu Waranggono kok namung sak meter selawe kotor. Minim. Niku dereng ngertos wong lanang sedaya, Pak, mergi, Pak. Dereng ngerti. Wong lanang dereng ngertos. Dereng ngerti tapi pun paham. Wes. Wah, la iki. Saniki jenengan jonggrange. Nggih. Ya. Mas Akbar Bandume. Momrot. Oke. Ayo, Oke. fragmen. Jenengan napa, Pak? Koordinator. Loh, kula sutradara. Wah, Kalau kita kali jenengan, Pak. ya. Mengke mawon angkatane kula angkate. Kula Akbar napa Bandung, Pak? Wong nek delok gantenge. Nek delok gantenge kaya ngono ya Bandung. Oh, Bandung, oke. Nah. Conggrang teluk. Oh. Jonggrang. Nggih, Bandung. Wah. Pemangsane ra iso totalitas ngono iki. Nyantol. Nyun sewu Pak Wiyoga. Nyun sewu. Lagek Lurah Sendang Bumen ngedekne dalange. Nah, nggih. Nek mboten disawer kebangetan, Pak niki mengke. Oke, beres. Nggih. Jonggrang. Nggih, Bandung. Loh, Kang Mas. Oh, Kang Mas. Kok bojone kok. Nggih, Kang Mas. Lho, urung to, moh kok. Oh iya. Oh, Iya. Sing tenanan to, Mas. Jonggrang. Lho. Nggih, Bandung. Ah. Aku tresno marang kowe.
rina pantaraning dalu ora ana sing tak penggalih ora ana sing tak pikir. Napa nggih Bandung? Ora usah basa. Oh, nggih. Perkara dadi basa. Mung sliramu Rara Jonggrang kang ana telenging atiku. Aku turu madhep dhuwur ketok-ketoken Jonggrang. Madhep turu tengen ketok-ketoken Jonggrang. Madhep kiwa tu ketok-ketoken Jonggrang. Murep aku ganjel. Aku moh. Ora sah ketok-ketokan Bandung, ketok-ketokno Lurah Sendang Bumen. Wah, Ketok-ketokno. ya jelas kalah kono sing nyawer kok. Ayo, Aku duwe bebono Bandung. kowe duwe paminta? Nggih. Waton ora njaluk tumruning lintang kang sarta rembulan mesti tak sembadani. Aku njaluk Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi sewu Beyo. Bayi sewu terusan ngeri. Lah aku biasane pisan wae lape sarung lho. Njaluk apa? Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi. Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Sewengi, Sewengi bakal dadi Tak angate. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan, sawangan. Ndi. Siji loro telu 10 100 1000 5000. Akeh men sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya to 900 lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak hitungi dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Kuwi apa ora cukup kanggo nyembadani pamintamu? Kurang Bandung, kurang sitok. Hmm? Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Jonggrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki Pak. Pun iki Pak nggih. Oh nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno nang iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malu. Parang iki kanggo kudu
nyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Joget wae. Kowe ayu tenan ora mukat yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumalungkung perang iki kakuku durung rampung bila mati Kang Mas Prabu Kumala kang wis sedo labuh ing wana segara Bandung asik panggih Prabu Marmaya aku kuwi Ati Sakti Bondowoso Rara Jonggrang Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawengi kudu dadi Iya Jonggrang Hebat Pak Toyo luar biasa. Matur nuwun Pak Toyo. kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih, Pripun? niki nyuwun sewu Nggih. bujange Pripun? muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Nah niki, nggih. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak. Ben panjang umur. Nggih. Dik Niken, Nah, iki. Nggih. Heeh. iki mang Nggih, Bapak. pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih. Nah, aku blat Amor Cahayu ki seneng Lah. banget. Nggih. Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarep niki wau peh 7 bengi 7 jam niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nggih Ngono pun wis kodang kuning mawon. Kodang kuning wae. Iya, Pak. Iya, Pak. Kodang kuning wae. Iya, Pak. Bujange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin. wayangan Nggih. soale nyun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa Nggih. menika nggih siji hiburan Nggih. tuntunan Nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Kedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. lah mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik. Penikmat lakon. Nah, nggih. Siap. Terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nggih. Nderekaken, Pak. Nggih, Nggih. nderekaken. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Iya, monggo. kula nggih dolan nggih. Wis tondang kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok Iya. iki wis tak anggap gepyokan. oke. Kepiakan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa Bu Lurah mengke ndelok to, Pak, ndelok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak bengindang. Oke. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas.
Yoga pecik nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer, piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Nggih. Ayo. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi aturan Pak nggih liar-liar nggih Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok gua yuk sirahku sampai degluknya. Ngono ae rada rene to. Nah. Alos manis toramra ate jenengan Pak Wes aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken. Nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Nah, Pak. Wes gampang. Matur nuwun. Nah. Niko saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken niki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane irunge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula. Dadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje Oh, benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing nglungne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku ini. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. Goleki si podang kuning ipo bunga ing Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk.
esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran goleki sing tak sayang mobang miterang gon kok ngiteri ora krasa esok awan bengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang men slok ning apang kekancangan tariki saka kateman sarawi ngoceh dheweke male becoan kae tak suwun mbak ngeci podang kuning agawe pikir aku kombeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyandeng aslirat bakal atiku kakiwang liat yen si podang andudot hati kepranan ora manduh hatiku sansaya tatra tak sanani sana pikat pulo tebet ayo pak Asik. joget tak joget asik Asta Brata Op. su awane ngom wis ora krasa nyuran aku lek isih sayang mobang miterang gon kok ngiteri sarawi ngoceh eman yen liya kang nyayang kleyang tak sawang slok ning pah kekancangan taringki saka katoman sarawi ngoceh dheweke male beco elok kae tak suwun mbak ngeci podang kuning agawe pikirku kombe seret ireng asawang tambah manise ibu bunga ya kakon hati ora bakal atiku kakiwang liat andudot atiku kepranan ora mandut atiku sansaya tatra tasran hati sana pikat pulo tebet Oke, terima kasih. Bapak. matur suwun Bapak Ojo lali panjake. Cah cilik bareng nyapa melu mau. Mbah Womeng kan mek loro Nggih. lah aku Jenengan dihitung 4 kali lipatnya gitu loh, Pak. Nggih. 1 2 2 3 3 selesai hitungan cukup 3 Wah.
makasih ya Pak nggih. Nggih, matur matur nuwun. suwun. Lemah Mugi-mugi teles Gusti Allah sing panjang bales, umur. matur Nggih, nuwun. lemah teles. Bujange Nggih, matur nuwun. kula ingkang matur suwun sanget. Nggih, Tetep sami-sami. tak dongak-dongakne Amin, Mas Akbar amin, pendhalangan amin. iso kuncara. Amin, amin, Jaya jaya Pangestunipun. Selamiya. Amin. Matur Ah. nuwun. Ayo, Duk. Neruske lakon. Heeh, pelok. Heeh. Aja nganti kelangan ngeng ya, Nduk. Ya. Muga-muga iki cawise saji marang bendarane dhewe. Ayo yung tak derekke. Buku sing tupa ngambara mangambar selaning krana sumerba. Rom gandanya